وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك بن أنس عن عبد الله بن أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم عن أبي جعفر أبي بكر عن عمرو بن سليم صبا عمرو بن سليم الزرقي الزرقي قال أخبرني أبو حميد الساعدي أبو حميد الساعدي رضي الله عنه annahum isa temene sahabat iku qalu iku tangun sapa sahabat ya Rasulullah utusane Allah kaifa hale kaya apa nusalli maca shalawat sapa kita alaika ing atase panjenengan faqala maqadahu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qulu ucap sapa sira kabeh Allahumma shalli ala Muhammad wa ala wa azwajihi lan biro-biro keluarga garwane Kanjeng Nabi wa dzurriyyati lan keturunane Kanjeng Nabi kama shallaita ala Ibrahim wa ya ala paring sholawat paring rahmat panjenengan ala ali Ibrahim ing atase keluarga Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa dzurriyyatihi kama barakta ya ala paring berkah panjenengan ala ali Ibrahim yang atas keluarga Ibrahim innaka satamne panjenengan iku hamidun dat kang dipuji majidun tur agung. Bismillahirrahmanirrahim wa bihi qala hadatsana Qais bin Khamis wa Musa bin Ismail qala dawus apa karone ibune Qais lan Musa qala hadatsana Abdul Wahid bin Ziyad qala hadatsana Abu Qurrata Muslim bin Sa'd bin Al-Hamdani qala dawus apa Abu Qurrah hadatsani Abdullah bin Isa sami'a khalil rumus apa Abdurrahman bin Ubay bin Abi Layla kang dadi putrane Abi Layla qala dawus apa Abdurrahman lakiyani tetemuni isun sapa Ka'ab bin Ujrah sapa Ka'ab bin Ujrah faqala mongko ngucap sapa si Ka'ab ala udilaka hadiyatan sami'tuha minan nabi ana ta ora paring hadiah sapa insun laka marang sira hadiyatan ing hadiah sami'tuha kang rumus sapa insun ha ing hadiah minan nabi sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam faqultu mongko jawab sapa insun bala iya fa ahdi ali mongko awe hadiah sapa sira ha ing hadiah limarang insun faqala mongko dawuh sapa napa niku sapa niku sapa Ka'ab sa'alna napa niku sa'alna takon sapa kita Rasulullah utusane Allah sallallahu alaihi wasallam faqulna mongko ngucap sapa kita ya Rasulullah utusane Allah kaifa shalatu alaikum ahlul bait kaifa iku kaya apa as-shalatu utai maca shalawat alaikum ing atas sira kabeh ahlul baitihi keluargane umah kentalane Kanjeng Nabi fa innallaha pangsatamne Allah iku qad allamana teman-teman semulang sapa Allah nang kita kaifa hale kaya apa nusallimu maca salam sapa kita qala salam pun diulang Kanjeng Nabi ana wae iki selawat qala dawuh sapa Kanjeng Nabi kulo maca sapa sira kabeh Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Betul sahabat makna niki sampun foto wae. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi qala hadatsana Utsman bin Abi Syaibah qala hadatsana Jarir an Mansur an Abdul Sa'id bin Jubair bin Abbas radhiyallahu anhuma qala dawu sapa si Ibnu Abbas kana ana sapa an-nabi Kanjeng Nabi iku yu'awidhu iku ngrawangke ngreksoaken sapa Kanjeng Nabi maksudnya menjaga al-Hasan ing Hasan wal Husain wa yaqulu la dawu sapa Kanjeng Nabi inna abakuma satene bapak sira loro kana iku ana sapa abakuma iku yu'awwidhu
iku nyuwunaken reksa sapa abakuma biha kelawan kalimat nyuwunaken reksa utawa ngreksaaken Ismail ing Nabi Ismail wa Ishaq lan sinten abakuma inggih punika Nabi Ibrahim mbah krana Nabi Ibrahim bae rupane kalimat a'udzu nyuwun reksa sapa ingsun bi kalimatillahi kelawan kalimat Allah at-tamati kang sampurna min kulli syaitan sangka saben-saben setan wa hamatin lan hayawan kang duweni napa kang duweni wahamatin lan kang duweni napa kang duweni napa ulo napa ulo niku sing dadi sumung apa sih kok lali ulo ku nek nyokot ku dadi no sapa wae apa sih sing gare mati niku upas racun wahamatin kang duweni racun wa min kulli ainin lan sangka saben-saben mripat lamatin kang dadosa kang nurunaken ponco boyo lama kemarin temur babu qaulillahi azza wa jalla wa nabihum nam nyritakna sapa sirahum ing kaum andai fi Ibrahim sangka sinten niku kaum ya ibadi kaum ingsun kalane Allah andai fi Ibrahim sangka kaum dongkona tamune Ibrahim idakhalu ing dalam waktu dimanjing sapa sithik paling atase Ibrahim wa idza qala Ibrahim lan nalikane dawuh sapa Ibrahim rabbi tur Gusti arini mugi meruakan panjenengan ni ingsun kaifa hale kaya apa tuhyi gesanaken panjenengan al-mauta ing pira-pira wong kang mati. Wa bila qala hadatsana Ahmad bin Shalih qala hadatsana Wahb bin qala akhbarani Yunus ngabarni sapa Yunus bin Syihab bin Lisan an Abi Salamah bin Abdul Rahman wa Sa'id bin Musayyib an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah yang saat ini utusannya Allah sallallahu alaihi wasallam qala nahnu utawi kita iku ahakku iku luwih ngahai bisyakki kalawan mamang min Ibrahim tinimbang Nabi Ibrahim itu qala ing dalam waktune matur sapa Nabi Ibrahim Rabbi du Gusti arini ngamugi meruaken panjenengan ingsun kaifa tuhyi khale kaya apa tuhyi napa niku nguripaken panjenengan al-mauta ing kawira mati. Waktu niku Nabi Ibrahim ngucap dawuh wonten matur wonten niku ketika weruh wonten bathang teng pinggir segara ketika segara niku naik hayawan-hayawan segara mangan bathang. Dipangan apa bathang. Ketika segara niku medhun akeh hayawan buas yang makan. Wis pokok tercerai berai. Iki wati tercerai berai kemana ke laut kemana ke terus ya opo terus yang urip nang barang wis tercerai berai kemana-mana. Akhirnya Nabi Ibrahim matur Rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Iku Qala dawuh sapa Allah awalam tu'min ana ta ora iman sapa sira Ibrahim qala matur sapa Ibrahim bala nggih iman betul ora iman nggih iman tetapi walakin liyatma'inna supaya anteng apa qalbi ati ingsun wa yarhamullah lan mukumlasi sapa Allah lutan ing Nabi Lut laqad kana ya'wi yakti teman-teman wis ana sapa si Lut iku ya'wi iku napa niku bali sapa Nabi Lut ila ruknin marang golongan syadidin kang kuat. Maksudnya napa? Nabi Lut awi ila ruknin syadid. Apakah kami kemudian kembali pada golongan yang kuat? Apakah kami kembali mestine jere Nabi Muhammad terus jeneng nyerita teng hadis niki wa yarhamullahu tan laqad kana ya'wi ila ruknin syadid mestinya betul-betul dia akan kembali kepada golongan yang kuat karena saat itu Lut tidak menyendiri
dewi, mestinya dia belok golongan sing kuat. Tapi tidak, Nabi Lut inggih punika kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Walau labis tulan lamun jumeneng temeneng sapa ingsun fi sijni ing dalem bui ulama labisa ing dalem sak suwine oleh jumeneng sapa Yusuf la ajabtu yakti nyembadani sapa ingsun ad-da'iya ing napa ing wong kang ngajak napa utawa wong kang ngundang to ngajak napa ngajak inggih punika metu. Tapi Nabi Yusuf betul purun medal sampai Nabi Yusuf niku yakin bahwa beliau itu bara'ah atau bariun dari apa tuduhan yang mereka lakukan. Sehingga ketika waktu niku wonten utusan raja datang, Nabi Yusuf boten melok metu, tapi bahkan ngomong dari Quran, irji ila rabbika fas'alhu ma balun niswatil lati qatta'na aydiyahum. Kembali kepada rajamu, tanya sama dia, bagaimana keadaan perempuan-perempuan yang kemudian memotong tangannya itu. Mestinya tidak ada apa ngomong balik, melok metu lah enak. Ini nopo pelajaran hadis ini. Jeng Nabi Muhammad SAW taruhlah jeng Nabi itu dianggap napa niku khairul khalqi ajma'in, sebaik-baik makhluk semuanya, bahkan di atas para nabi yang lain. Tapi coba kanjeng Nabi akhlaknya, tidak menyalahkan orang lain, bahkan menghormati dan kemudian mencari sisi-sisi yang kemudian hebat dari orang lain. Kami lebih berhak untuk ragu. Coba kata-kata kami lebih berhak daripada ragu daripada Nabi Ibrahim yang berkata Rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Jikalau aku jadi Yusuf, kata kanjeng Nabi, saya akan keluar dulu, tidak perlu takon utusan takon dhisik, tidak perlu menggurutkan. Inilah kemudian nek ana wong kaya kanjeng Nabi kemudian husnudzon, kemudian napa nggih mencari sisi-sisi positif dari orang lain, itu hebat. Lah wong dicari positifnya siapa Nabi pun akan bisa nek wong ndak seneng. Tapi kita Nabi benar salah betul niku. Sambut bismillahirrahmanirrahim. Bab qaulillahi ta'ala wadhkur fil kitab Ismail nutura sapa sira fil kitab ing dalam kitab. Ismail ing dalam Ismail innahu satamina Nabi Ismail iku shadiqul wa'd, iku temen oleh janji. Bahkan diceritakan Nabi Ismail pernah janji sama orang, kemudian Nabi Ismail datang, wong iku lali janjian, ditunggu. Sam ono sing riwayat sampai satu malam tidak bergerak dari situ Nabi Ismail. Bahkan ada riwayat sampai 1 tahun, bahkan sampai kanjeng Ismail itu membuat rumah memberiku. Allah Ta'ala bisa buktikan. Walhasil sampai suwi, beliau Nabi Ismail tetap di situ nunggu. Sampai orang yang sadari dan dari itu ketakon, kui tidak tahu, tidak tahu gini mulai tekon ini, tidak selama sampai tekon ini aku tidak berubah, karena aku janji. Sodikol, Bismillahirrahmanirrahim. Wah, iku ngoten niku padahal konco istilahnya, mungkin wong di bawah Nabi Ismail masih menetapi janji. Bismillahirrahmanirrahim. Saiki sangel boleh ngoten niku. Santri dihukum, udah ada guru yang belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa saya ini? Santri dihukum, ada guru yang menengah-tengah, ada guru yang belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Tidak sok dikolpati belas. Wabila kala haddatsana Qutaibah bin Sa'id qala haddatsana Hatim an Yazid bin Abi Ubaid an Salamah bin Nawfal radhiyallahu anhu. Marra liwatan sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala nafarin ing atase pepantan min aslama sangka kabilah Aslam yang tautiluna hale padha panah-panahan sapa si maksudnya lomba panah sapa si Nafar. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam urmu ba napa ni manau sapa sira kabeh
Bani Ismail Bani Ismail menyebut Ismail. Fa inna abakum kana ramiyan krono biyen Nabi Ismail wingi diceritakno Nabi Ibrahim datang ke Mekah tidak ketemu karena nopo Nabi Ismail waktu itu memburu hayawan. Maknanya Nabi Ismail pandai berburu. Lah orang berpandai berburu itu biasanya pandai memanah. Bismillahirrahmanirrahim. Faqal fa inna abakum kana ramiyan mongko sakten bapak sira kabeh ku kana ana sapa abakum ramiyan iku wong kang ahli manah urmu balang sapa sira kabeh wa ana utawi ingsun iku ma'abani fulan satane bani fulan. Qala dawu sapa rawi ini sinten? Ada Salamah bin Akbar. Fa amsaka mongko meneng sapa ahadul bariqani apa salah sijine pepandan luru sampeyan ahadun apa ahadal ahad Fa amsaka mongko ngeker sapa ahadul bariqani sapa salah sijine pepandan luru bi ajim kelawan tangane farik pepandan. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam malakum la tarmuna sekelompok terus diam. Ma ta apa iku lakum katu sira kabeh la tarmuna orang balang orang manah sapa sira kabeh. Faqalu mongko jawab sapa si farik sing amsakan iku ya Rasulullah narmi wa anta ma'ahu ana to balang sapa sing kita utawa manah sapa kita wa anta halite panjenengan mau sartane wong akeh sartane wong farik al-akhar. Jadi ana dua kelompok saling adu panah. Jeung Nabi kelompok aku ma'abani fulan aku tak ngene yo. Terus sing ngarepe iku meneng akhire ndak gelem panah wong ndak enak ana Kanjeng Nabi lho. Mosok teh panah. Lho kok ndak kok panah? Mosok belum panah wonten jenengan. Yo sing ngono bareng kabeh sira kabeh. Qala dawu sapa kanjeng urmu wa ana ma'akum kullukum ana utawi isun ma'akum sartane sira kabeh kullukum sekabehane sira kabeh. Nggih, kullukum sekabehane sira kabeh. Wis ngono aku anu kabeh. Maka seorang pemimpin itu kemudian tidak elok kemudian menunjukkan kecondongan pada salah satu kelompok. Maka sebaiknya pemimpin adalah wa ana ma'akum kullukum. Wa ana ma'akum tidak baik menunjukkan kecondongan pada apa? Sebuah kelompok. Bismillahirrahmanirrahim. Bab kisah Ishaq ibnu Ibrahim alaihissalam. Bab ceritanya Ishaq bin Ibrahim fihi ibnu indal hadis kisah Ishaq ibnu Umar utai ibnu Umar Abdullah bin Umar wa Abu Hurairah lan Abu Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadise mangke ten mungkin diterusake. Baru am kuntum ana ta ana sapa sira kabeh iku syuhada pira-pira wong kang naksani itahadara ing dalem wektu hadir Yaqub ing Yaqub apa al-maut wa mati ila qali wa nahnu lahu muslimun utawi kita lahu marang Allah muslimun pira wong kang tunduk. Wabila qala haddatsan Ishaq bin Ibrahim qala sami'an qala sami'a Khalid sapa Ishaq al-Mu'tamir Mu'tamir an Ubaidillah an Sa'id bin Abi Sa'id al-Maqburi an Abi radhiyallahu qala dawu sapa Abu Hurairah kila tentaqa akan lin Nabi marang kanjeng Nabi man akramun nas man iku sapa utai mulyani manungsa qala jawab sapa kanjeng Nabi akramum utai luweh mulyani annas iku atqahu luweh takwane annas qalu ngucap sapa si sahabat ya Nabi Allah Nabi Allah laisa ora ana an hada sapa ikilah jawaban nas'aluka takon sapa kita ka ing panjenengan qala dawu sapa kanjeng Nabi fa akramun nasi mongko tae luwih mulyane manungsa iku Yusuf Nabiullah kang dadi nabine Allah ibnu Nabiillah kang dadi putra nabine Allah ibni Nabiillah kang dadi putra Allah ibni Khalilillah kang dadi putra kekasih Allah qalu mutamatur sapa sahabat laisa an hada nas'aluka ora ana an hada sama ikira jawaban nas'aluka perintahna takon sapa kita kae panjenengan qala dawu sapa panjenengan fa'afa an man adil arabi tas'alunani ana ta sapa pira-pira sumbere wong Arab
tas'alunani takon sapa sira kabeh sun kau jawab sapa si sahabat nggih mboten niku wong Arab sakniki niku ya napa sinten sing luwih baik sae mboten wong biyen ing Nabi niku tiyang senien terus sinten Nabi Yusuf oh saiki to qala dawu sapa kanjeng fa khiyarukum fil jahiliyah khiyarukum fil Islam utawi bagus-bagus sira kabeh fil jahiliyah ing dalem menapa mangsa jahiliyah iku khiyarukum iku bagus-bagus sira kabeh fil Islam ing dalem Islam syarate ida faqihu nalikane faham nalikane dadi ahli faham mawon nggih nalikane faham sapa si apa si menu sapa khiyaruku syarate faham nggih maka Bismillahirrahmanirrahim. Napa niku dadi wong niku walaupun biasa ketika napa ketika dia kelebihan yang ada pada sebelum Islam itu kan muncul ketika Islam karena dia punya kelebihan. Makanya khiyarukum fil jahiliyah khiyarukum fil Islam dia punya kelebihan. Bismillahirrahmanirrahim itu potensi-potensi dasar masalah ini. Wa ta'ala niku bismillahirrahmanirrahim. Babu walutan itu qala bab walutan lan nutura sapa lutan ing Nabi Lut. Il qala nalikane dawuh sapa Nabi Lut li qaumi marang kaum Nabi Lut atakuna tanakani sapa sira kabeh. Al-fahisyata ing perkara kang jember wa antum kalite sira kabeh kudu disuruh ningali sapa sira kabeh. Innakum antasatune sira kabeh kula tak tune kunekane sapa sira kabeh ar-rijala ing pira-pira wong lanang. Napa niku syahwatan kelawan syahwat min dunin nasai kalawan sangkot tanpa menungsa tanpa pira-pira wong wadon. Bal antum balik utawi sira kabeh iku kauman iku kaum tajaluna kang butuh-butuh sapa sira kabeh. Pemaka mongko ora ana iku jawab kaum jawab kaum silun. Illa angkon kejaba apa yen to ngucap sapa si kaum akhriju ngetokno sapa sira kabeh. Musira to ngetokno sapa sira kabeh ala lutin ing keluargane Lut. Ming qaryatiku sangka desa sira kabeh. Innahu satamene si nabaniku alulut iku nabaniku bismillahirrahmanirrahim iku nabaniku bismillahirrahmanirrahim iku kau iku unasun pira-pira manungsa nabaniku yang tatahharuna nabaniku bismillahirrahmanirrahim kang suci hayane tanazahuna nabaniku kang suci kabeh suci sangka napa sangka utawa yang ngedowi utawa suci terserah Naya suci kang suci kabeh kang suci sapa unas patu suci itu ora gelem nglakoni. Bae suci sangka penggawean kita. Panjaina mongko nyelametaken sapa ingsun bu ing Nabi Lut wa lan keluarga Nabi Lut. Illa mar'atu kejaba bojone Nabi Lut qadarna wis nakdiraken sapa ingsun isoha ing imratu minal ghabirin setengah saking pira-pira angke kabeh. Wa amtarna lan mudani saparing udan sapa ingsun ali mengatasi ahli Lut utawa kaum Lut mataran ing udan mongko sakala-alane apa matar munzarina udane pira-pira wong kang den wedeni kabeh yaiku udane napa kaum Lut krana udane duduk banyu tapi watu Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hadatsana wa yaman qala akhbarana Syai'ib قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يغفر الله مغفرة الله للوط marana bilut hingga ana yakti nabaniku ana sapa Nabi Lut iku layak iku yakti ngungsi utawa manggon sapa ngungsi sapa Nabi Lut ila ruknin marang golongan syadidin kang kuat. Babun falamma jaa al-lutin mursalun hari kana teka al-lutin ing keluargane Nabi Lut sapa al-mursalun nabi kang den utus qala dawuh sapa Nabi Lut innakum satamene sira kabeh iku kaum iku mungkarun kang ten ana manusia rahmanane mungkarun ya ing bismillahirrahmanirrahim
kang den ingkari kabeh kang den sanawa mungkarun kang den sengiti utawa kang den ingkari kabeh karepe enapa niku bisa napa kok ngoten kok diingkari keranten khawatir dipun napa niku dipun lakoni mungkar kalih kaum Nabi Lut nggih mungkar paham nggih dadi krono ganteng-ganteng teko waduh iki kaumku nglakoni mungkar kaumku mungkar. Bismillahirrahmanirrahim. Kana napa niku bismillahirrahmanirrahim. Li'annam lam yajumu alaihi istanbul. Bismillahirrahmanirrahim. Tundi. Kaum mungkarun qaulu bi ruknihi ay biman kelawan wa ma'u kang sartan Nabi Lut li annahum qarun satimman ma'u iku kuwatu iku kekuatan Nabi Lut wa tarkanu ay tamilu tegese condong sangka sira kabeh fa angkarohum manakkarohum mastangkarohum iku wahidun iku maknane siji ya ingkar yuhra'una bi makna yusri'una iku nyepetaken kabeh takira bi makna akhirah sayhatan napa niku ay halakatan kerusakan lil mutawassimina ilin nadhirina tegese pirang ningali kabeh la bisabilin abila ay la bi tariqin tegese kelawan dalan qala babu qalillahi ta'ala dawi Allah ta'ala wa ila samud akhahum salihah kadzdzaba ashabul hijri kadza qalil dawi Allah kadzdzaba isbarakan saba ashabul hijri apa ashabul hijri Al-Hijr iku utawi Hijr iku maudi Samuda iku panggonane kaum Samud wa amma nggih harsun hijrun maknane hijrun iku haramun kang den haramaken wa kullu mamnu'in saben-saben perkara kang den haramaken bahwa kemamnu iku hijrun den larang wa minhu hijrun mahjurun yaiku napa nggih perkara hijrun kang larangan mahjurun kang den larang wal hijru utawi hijr iku kullu bina'an niku kullu bina'in saben-saben bangunan banai tau kang wis bangun sapa sirahu ing kuban bina wa ma hajarta alaihi min ardi fa hijrun wa ma utawi barang hajarta napa niku kang nyengker sapa sira alaihi ngatasi ma min ardi saka bumi bahwa mongko tema iku hijrun arane hijr wa minhu napa niku bismillahirrahmanirrahim wa setengah saking contoh sumia dan arani apa khatimul baiti apa khatimul bait hijran napa hijr ka'annahu mustaqun min mahtumin ka'annahu qala sa'atun khatim iku mustaqun iku napa niku mustaq min mahtumin saqala al mahtumin mislu qatilin min maqtulin wa yuqalu lantan ujabakan dan samaratan minal khalisangka napa jaran napa niku minal khalisangka jaran hijrun dan ucapan apa hijrun wa yaqulan dan ucapaken lil aqli hijrun wa hijah lan hijah wa amma hajjul janani ma'an utai hajjul mayamah bahwa maqad khajama iku al manzil iku panggonan temurun. Bismillahirrahmanirrahim. Bangunan temurun kagem panggonan li Samud kang duwe napa Samud wonten keterangan li Samud panggonan temurun kagem kaum Samud. Bismillahirrahmanirrahim. Hatimul niku bait niku pun disanjung bait niku sih. Tembok sing muter dateng sampinge bait niku Ka'bah. Sampeyan mana niki? Wa asbasumya hatimul bait yaiku tembok kang mubeng teng Ka'bah. Hijrun ing hijr Ismail diarani hijr Ismail. Sing tembok mubeng niku hatim niku ya tembok sing mubeng iki jenenge hatim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi qala haddatsana masyaallah Al-Khumaydu qala haddatsana Sufyan qala haddatsana Syamnur wa Nabi sallallahu alaihi wasallam
an Abdullah bin Zam'ah qala tawassafa Abdullah ya Allah sami'tu murmu sapa insun Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa dzakara lan nutur sapa kanjeng Nabi alladzi wa akara kang belah bismillahirrahmanirrahim sallallahu alaihi wasallam Nabi dzakara nutur sapa kanjeng Nabi alladzi ing wong ta'akara kang beleh sapa si alladzi anna qata ing napa ing unta terus mantun niku qala dawuh sapa kanjeng Nabi bismillahirrahmanirrahim intadaba nyembadani laha marang nakoh ay beleh nakoh nahrun nakoh sapa rajulun wong lanang du'izzin kang anduweni kemuliaan wa manaatin lan kekuatan fi qaumihi ing dalem kaum si rajul ka Abi Zam'ah kaya Abi Zam'ah bismillahirrahmanirrahim wa haddatsan Muhammad bin Miskin Abul Hasan Rubani Abul Hasan qala haddatsana Ya bin Hasan Ibnu Hayyan Abu Zakaria qala haddatsana Rubani Abu Zakaria qala haddatsana Sulaiman Abdullah bin Dinar an Umar radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma nazala katamurun sapa kanjeng Nabi al-hijrah ing hijr nawani al-hijrah ing hijr awaniku bismillahirrahmanirrahim berarti niku hijr nggih mau te panggonan wi gozati Tabuk ing dalam perang Tabuk amarahu monggo perintah sapa kanjeng Nabi hum ing kaum Allah yashrubu yen ora minum sapa si kaum atau sahabat imbiriha sapa sumure hijr wala yastaqulan orang minum sapa si napa napa niku lan ora napa amri siraman sapa si komit sangka si bir faqalu mongko dawuh sapa qad ajana apa niku ta'aban qad ajana faqalu mongko matur sapa para sahabat qad ajana teman-teman wis dadekaken adonan sapa kita min sangka si bir wastaqina lan amri siraman sapa kita Fa'amarahu mongko perintah sapa kanjeng Nabi ing sahabat ayat rahu yang temunya buang sapa si sahabat dari kal ajina ing mengkono-mengkono napa atonan wa yuhriku lan napa niku lan napa niku ngasoaken sapa si kaum dari kalma buah atau ngasoaken dari kalma ing mengkono-mengkono banyak wa yurwalan dan sahabatakan an-sabarat bin Ma'badin bin Samush dawi inna nabi sa'atamani kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam napa niku amara iku napa niku bismillahirrahmanirrahim amane bil qa'itami kelan nguncalaken panganan bil qa'itami kelan nguncalaken panganan bismillahirrahmanirrahim qailan wonten zaman iki bil qitami faqala lan tawassafa Abu Dar Nabi sallallahu alaihi wasallam ana baniku bismillahirrahmanirrahim man i'tajana bima'i ay dawa man baniku bismillahirrahmanirrahim man taisabane wong tajana iku gawe adonan roti sapa man bima'i kelawan banyune hijr utawa banyune bima'i kelawan banyu niku bimai kelawan banyune si bimai mau fi'ir kan muannas nggih moko tembe iki tembu ndi ya jadi nggih bimai kelawan banyune Tabuk nggih Bajing hijr kok muannas pindah ya napa mimbiri bimai kelawan banyune siman banyu sing teko sumur niku ngoten apa terus jawab nafal nabaniku perintah ayyar miyahu nek ngono maning pun dados ngoten lan perintah sapa Kanjeng Nabi amara man ing wong sampeyan mah dadi makul man ing wong
Yatajana kang nawa ngadoni roti sapa sing lima iklan banyu sinipun diperintahno ayyul qiyahu ing yen to buang sapa simanhu ing aji. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bila qala hadatsana Ibrahim bin Mundir qala hadatsana Anas bin Yazid an Ubaidillah anna bi anna Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu akhbarakum ngabari sapa Abdullah ing Nafi anan nasa satamnu sayyiduna jaru temurun sapa Anas ma Rasulillah sabdan utusan Allah sallallahu alaihi wasallam di ardi samud ing bumine ing dalem ing bumine kaum Samud rupane al-hijr yaiku hijr wastaqalan amri siraman sapa Anas mimpi sangka sumure ardu Samud utawa hijr wa tajanulan gawe atunan roti sapa Anas bi kelawan ma fa amaru mongko perintahum ing Anas sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyuriku yatono niku ngesoaken sapa Anas ma ing istaqaqam amri siraman sapa yang nangsu to siraman sapa sing menungso mimpi Arya sangka pira-pira sumure hijr wa ayyaliku wa ya'liful ajina lan yento makani ngeritaken manane ngeritaken agak alasan ngeritaken to makani sapa sing menungso al-ibila ing unta diritaken dipakani al-ajina ing adonan roti ini kongkon ngekene unta wa marahum yang perintah sapa Kanjeng Nabi ing nas ayastaku minal birril lati ajana atu sangkot namanya istaku yen to amri siraman amri inuman siraman minal birri sangka sumur allati kana kang tekono iku taridu iku teko ha ing allati tabir apa anak tu unta taba'ahu nunuthu napa niku bismillahirrahmanirrahim taba'ahu anuthu ing Ubaidillah taba'ahu anut ing Ubaidillah sapa sing anut min sapa Usama tu Usama an-Nafi'in sangka Nafi' napa niku bismillahirrahmanirrahim Nafi' bismillahirrahmanirrahim Nabi Muhammad Muhammad qala barana Abdullah Muhammad Az-Zuhri An-Zuhri sangka Imam Zuhri qala tahu sangka Zuhri barani Salim bin Abdullah Nabi sangka babai Salim radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu Nabi sallallahu alaihi wasallam lama marra kalam liwatan sapa kanjeng Nabi bil hijri kelawan daerah hijr qala tamangka tahu sapa kanjeng Nabi la tadkhulu jaman jing sapa sira kabeh masakin alladziina yang pira-pira panggonan wong akeh zalimu kang zalim sapa si alladziina ila an takunu kejaba yen ta ana sapa sira kabeh iku bakina pira-pira kang nangis ayusibakum ing yen ta mekenanikum ing sira kabeh apa ma barang asabakum kang mekenani apa mahum alladziina zalamu summa taqanna nuli nutupi sapa kanjeng Nabi babi ridaihi kelawan nutupi napa nutupi sapa kanjeng Nabi ridaihi kelawan ridai kanjeng Nabi wa utai kanjeng Nabi iku ala rakhli napa niku bismillah ing atase napa tumpaan bismillahirrahmanirrahim wa nggih rakhli ba'ir iku tumpaan unta bismillahirrahmanirrahim tumpaan unta bismillahirrahmanirrahim wa bihi qala hadatsana bismillahirrahmanirrahim hadatsani Abdullah bin Muhammad qala hadatsana wa qala hadatsana abi sami tumuru sampai senyum Salim bin Umar radhiyallahu qala tawassabana Umar qala tawassaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tadkhulu jamanjing sama siratal masakin alladziina yang bira-bira manggonan wong akeh dalam kang zalim sama alladziina busam illa annakum kecaya lan sama sira kabeh iku bakina bira-bira wong kang nangis kabeh ayisibakum ing yen to mekenanikum ing sira kabeh aja sampai mlebu rumah wong zalim sebab kalian akan nangis kalau Anda terkena apa yang mereka naik
Rabbana yusibakum mislama ini makanan ibarakum insa yusibakum ini mengyata makananikum insa kabe abame labani ko abam misluma awas sebaran ibaran asabum kang makanani abam mahum ing alladina zalamu babu am kuntum syadad hadar ya'qub al-matu babu am kuntum nasu kabe kusyadad rongkang nyaksani إذ حضر دلوتنا لحدير يعقوب إن يكون بيعقوب أبقى المطمات أباب قال الله تعالى لقد كان في سبع إخوتي آيات للسائل يكتب teman-teman anakku fi subain dan nabi suba ikhwatihi dan beberapa dulu nabi suba ayat dan beberapa ayat lisailin kali berkang takon kabeh Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Wahbili qala haddathani Nabani wa Ubaidullah bin Yazab bin Ismail An-Nabi Usama Ubaidullah qala dadu Sabah Ubaidullah Akhbarani Sa'id bin Abi An-Nabi radhiyallahu anhu su'ilat taqani sabah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sampai dari hadis ini kalau Allah SWT maknanya Bismillahirrahmanirrahim akramun nasi qala atqahum lillah qalu laysa an hada nas'aluka qala fa akramun nasi yusufu nabiyullah bin nabiyillah bin khalilillah qalu laysa an hada nas'aluka qala fa an ma'adinil arabi tas'alunani An-nasu utai menungsa ibu ma'adi ibu kira-kira sumber ma'akiyaru bil jahiliyati dawi bagus-bagus an-nas bil jahiliyati tadi sumber asli ma'adin itu ma'adin kan sumber asli jadi asli ini pinter yo nang jahiliyah pinter yo pinter nang pondok kini pinter pindah nang Lirboyo yo pinter tong mriki ndak iso pondok pindah nang pondok sing paling maju yo ndak iso sebenarnya paham ya padha bismillah biasa Bismillahirrahmanirrahim Khiyaru bil jahiliyah khiyaru bil islam idha faqihuna likani faham subhasi khiyar Habila qala haddasana Badlu bin Nur Abanikum Bismillahirrahmanirrahim Badlu bin Nur Muhabbar Qala abarna syu'ban Sa'id Ibrahim Qala dawasab An Sa'd bin Ibrahim Sami'tu murmun saqala tabu Sa'ad Sami'tu Urwa bin Zubair an-Nasyid radhiyallahu anhu Nabi Isa bin kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Iku qala iku tawassul kanjeng Nabi la amara Isa muri merintah sapa sira watan Abu Bakar ing Abu Bakar yusalli hale salat sapa si Abu Bakar bin Nasib sartane menungso qalat jawab sapa Nabi Aisyah Sayyidah Aisyah Bismillahirrahmanirrahim Inna usatamin Abu Bakar kurajulun nasibut kang gampang susah Mata yakum maqamaka Mata indalum kapan yakum Lamun jumenengi sopa Semongso-mongso Mata semongso-mongso yakum Lamun jumenengi sopa si Abu Bakar Maqamaka indalum pangkonan panjenengan Rokko mongko Napa niku mongko napa Bismillahirrahmanirrahim Rokko Bala ismonas mongko napa rokko niku kemana roki mongko alon suarane teman maknane murad nggih roki itu kan tipis tapi alon orang-orang komongko lembut apa suaranya Abu Bakar kena lembut tipis fa'adat mongko baleni sapa kanjeng Nabi baleni apa kongkonan bapakmu fa'adat mongko baleni apa nu gampang nangis kanjeng Nabi nek terus pantun niku ngimami kata jenengan suaranya telas mangke rokok Qala dawu suba qala mongko dawu sapa kanjeng Nabi bisa disati dalam ambalan kang kaping 3 Eropa inna kunna sawaqibu Yusuf muru Abu Bakrin inna kunna sa'tamina sirawatan kafe inna kunna sa'tamina sirawatan
iku sahibu Yusuf napa niku pira-pira napa pira-pira kancane Nabi Yusuf karepe ya napa karepe niki inggih punika sira wadon niku kaya napa pira-pira kancane Yusuf. Napa kancane Yusuf? Siapa Yusuf? Pokoknya sapa kancane Yusuf adalah orang-orang yang kemudian tudhiru ma yukhalifu bawatina. Orang yang melahirkan sesuatu yang tidak sama dengan apa yang di batin. Hebat Kanjeng Nabi. Solo dipetani untuk jero ngono, jane Sayyidah Aisyah iku yo seneng nek bapake ganti Kanjeng Nabi. Tapi Sayyidah Aisyah menampilkan sesuatu yang tidak sama dengan hatinya, tapi Kanjeng Nabi nyindiri ya kaya inna kunna sawahibu Yusuf. Kaya koncone Nabi Yusuf. Kaya koncone Nabi Bismillahirrahmanirrahim. Sing wedok koncone ya ngono pisan. Ketoke ndak seneng Nabi Yusuf tapi sampai napa? Tibake ngempet sampai ngene sampai ngiris drijine. Asalnya kan dia menggunjing Nabi Yusuf, tapi ternyata ngempet-ngempetnya malah inna kunna. Sayyidah Aisyah didhawuhi inna kunna sawahibu Yusuf. Muru Abu Bakr. Niki nek mboten dijelasaken kula mboten maca sarah iso nerangno. Apa kok dipadakno kale sawahibu Yusuf ana padane teng pundi? Padane yaitu melahirkan sesuatu yang tidak ada pada batin. Ini sebuah mukjizat Kanjeng Nabi weruh atine Sayyidah Aisyah. Tapi sebuah kehebatan Sayyidah Aisyah, ojo terus digolek kehebatan Sayyidah Aisyah. Beliau walaupun senang, dia tidak kemudian grengseng wong Jawa napa ropos grengseng ndak. Menahan diri. Ojo digolek elek, kadang-kadang golek elek repot. Gon Kanjeng Nabi kalau saya desa ndak ngono kan kena ditafsiri ngono. Don, Sayyidah Aisyah diseneni jero wong Syiah kan ngono akhire wong Syiah. Sing ndak seneng Sayyidah Aisyah, bahkan Aisyah dikatakan Aisyah itu adalah fi qa'ri jahannam al-asfal. Sayyidah Aisyah di tengah jahannam paling karena terjadi perselisihan antara Sayyidah Aisyah kali Sayyidina Ali yang terjadi sampai perang Jamal. Perang Jamal itu perangnya Sayyidah Aisyah sama Sayyidina Ali. Wah, mulane bencine Sayyidah Aisyah, bencine wong Syiah dateng Aisyah, saubul-ubul. Saubul-ubul. Dhuwur temenan. Nek saubul-ubul kan nang saubul-ubul kan dhuwur tenan. Bismillah. Mulane Sayyidah Aisyah, iki lho kadang-kadang wong Islam ya opo ngene terus ngene iki terus kapan damai kapan bersatu umat Islam. Wis ndak seneng Sayyidah Aisyah biasa aja wis. Sing ndak seneng Sayyidina Ali biasa wae ndak usah ngene ngono. Tapi itulah dunia. Wis kadung wis dinas Kanjeng Nabi sataftariqu ummati ala sab'atin wa sab'ina firqatan. Bismillahirrahmanirrahim. Muru perintah sapa sira kabeh Nabi Abu Bakar ing Abu Bakar. Bismillahirrahmanirrahim. Sinten sawahibu Yusuf bisa Zulaikha. Sebenarnya Zulaikha. Bismillah. Zulaikha itu adalah juga menampilkan sesuatu yang tidak sama dengan koyoke Zulaikha ngekei apel, yo ngekei lading. Kan apik. Tapi tujuannya elek. Muga-muga ndak selamat aku ketipu Yusuf, aku sengsem Yusuf delok luar sampai muris atine lho. Zulaikha yo niate yo elek, kancane Yusuf akeh. Dulure ya ngoten ya. Dulure Nabi Yusuf sampai buang dan ngendi? Bismillahirrahmanirrahim. Wa bi hadatsana Rabi bin Yahya al-Basri. Qala hadatsana Zaid bin Abdul Malik bin Umar Nabi Burdah bin Abi Musa Nabi sangko bapak Abi Burdah. Qala tawassafa bihi maridah. Gerak sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqalat mongkol dawuh sapa Kanjeng Nabi muru
Perintah sapa sira kabeh Abu Bakar fal yusalli mongko becik salat sapa si Abu Bakar bin nasi kalawan manungsa. Faqalat mongko dawuh sapa Aisyah tu ya inna Abu Bakar iku satune Abu Bakar rajul kateko rajulun wong lanang kada kang koyo mengkira sampean rajulun napa rajulu. Wis wonten taun iki mboten. Nek tampil nggih berarti kada dadi sifat ngoten nggih. Kada dadi napa sifat. Rajulun wong lanang kada kang koyo mengkene. Faqala mongko dawuh sapa kanjeng Nabi mislau ing sepadane perintah. Faqala mongko dawuh sapa Sayyidah Aisyah. Mislau ing sepadane dawuh duhur napa rajul inna Abu Bakar kada. Faqala mongko dawuh sapa kanjeng Muru Abu Bakrin perintah sama sira kabeh Abu Bakar ing Abu Bakar. Fa inna kunna mongko satemene sira kabeh kesawahi Yusuf iku pira-pira kang barengi kancane Yusuf. Fa amma mongko ngimami sapa Abu Bakar bi hayati Rasulillah dalam kisah utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala dawu sapa Husain sehingga para sahabat kenapa akhirnya sepakat Abu Bakar walaupun sebetulnya terjadi perdebatan karena melihat dari Kanjeng Nabi mawon masalah sembahyang masarahno dateng Abu Bakar. Apa meneng bab dunya salat mawon dipasrahno teng Abu Bakar napa paling bab khilafah. Luwih enteng. Perhitungannya ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim. Saiki ndak ya, ndi sing duwe bismillahirrahmanirrahim. Ndi sing duwe repot. Dadi dudu sembayang dhisik itu. Sapa kok sing arep mbok pilih? Ya ndi sing kene duwe. Ndak ngono. Ndak ono sing ngono. Ndi sing mbok pilih? Ndi sing sembayang tahajud apik. Wong ndak ono saiki. Bismillahirrahmanirrahim. Ndak pate ono, pate usum. Bismillah. Ngomong imam sapa Abu Bakar fi ayat Rasulullah qala Husain an Zaidah. Rajulun wong lanang raqiqun kan lembut atine, lembut hati. Wabila kula sanab ya kok rada boten Jawa. Allah taala bismillah.